Kula nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wa mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi asma'in. Rabbi shrahli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Pitedah so pangayomanipun Gusti mugi sanetiyasa kajiwa kasarira wonten ngaso panjenengan sedulurasan kula Waradin Sagung Tumadi Raharjo Niskolo. Nuwun kunjuk wonten ngarsanipun para sesepuh pilih sepuh ingkang satuhu sinukeman. Dumateng sangsaning para parampara, para tuwanggana miwah para nimpuna ingkang sampun kepareng hanyarira trikarsa budaya ingkang kula tuhuni menapa ingkang dados dawuh miwah sabdanipun. Dumateng sangsaning para alim, para ulama, para kiai miwah para santri menapa dene para rohaniawan ingkang rinten dalu tansah sumandhing kitab suci wahyuning ilahi minangka pandam kiblating panembah ingkang kula tuhuni menapa ingkang dados dawuh miwah patwanipun. Dumateng ingkang tansah winanto ing pakurmatan pangarsa Tomo Pepadi Kota Semarang sumarambah dhateng para pengurus amradapa wae saking keparingipun para kadang-kadang pengurus Pepadi Kota Semarang. Mugi wonten keparingipun kula marak ngabiyantur hampil mardikaning penggalih boten ngaso panjenengan sedaya wonten perune gati menggah gatining kahyuk kula sinaraya hajejer minangka pambiwara. Ing salajengipun mugi wonten keparingipun kula ngaturaken urut rerojaning laksita cara prasaja wonten ing tata cara sapari Ramadan kanthi hanggelar ringgit purwa ringkes ingkang mendhet irah-irah utawi lelampahan utawi lampahan anoman manekes ingkang badhe dipun asta dening Ki Dalang Ki Bejo Darmadi dalasan Ki Andrew Waka Wimbak. Sanggya para pepundhen
para sesepuh miwah bini sepuh kontine Laksitoco ingkang sampun rinajik rinumpaka dening para pengurus Pepati Kota Semarang meniki sepisan pambuka Ndungkap Laksitoco ingkang angka kalih kumandanging lagu Indonesia Raya. Mas Pepadi mujudaken Laksitoco ingkang angka 3. Laksitoco ingkang angka 51 Astungkara. Nenem tanggap wacana utawi sambutan penyerahan tokoh wayang dumateng Kidalang mangke badhe kasariran Bobo Pangarso saha Bobo Ketut. Dene angka 8 pagelaran ringgit wacucal ringkes kanthi mendhet lampahan Hanoman Maneges ingkang dipun tenggo-tenggo Bapak Ibu ingkang rawuh wonten ing dalu mriku. Inggih menika wontenipun door prize namung wonten syaratipun nggih menika mirsani ringgit ngantos dumugi paripurna. ngantos tancep payon. Dene mbok pilih mangke sampun wonten sasmita saking para parampara ingkang tinanggenah maratitisaken Laksitoco wonten ing dalu mriku tumunten badhe dipun paripurna utawi panutup. Makaten sanjaya para pepundhut, para sesepuh miwah bini sepuh urut leleng Laksitoco saparipurna pantun ingkang dipun adani pengurus Pepadi Kota Semarang. Sugeng lelenggahan, sugeng hamirsani. Nuwun. Sangyo Sutrisno Budoyo langkung-langkung pun macanipun para sesepuh miwah bini sepuh dumateng sangyo para parampara sak sireping sak suwuhipun gending Ibu Pertiwi mratandani badhe pinurwaken utawi dipun wiwiti Laksitoco sapari Ramadan wonten ing dalu punika. Kanthi menika sumangga kula dherekaken ndongkap Laksitoco ingkang angka sepisan niki pambuka. Minangka tengara pambukaning acara dalu menika sumangga mugi wonten keparingipun kula paripeksa cumanthuka handherekaken mangastungkara sumujud syukur unjuk pun ngasut dalem Allah Subhanahu wa taala. Kanthi pangajap nyuwun mugi-mugi Laksitoco sapari Ramadan wonten ing warsa 1900 gangsal 1907 utawi 2026 ing dalu menika Purwa Madya Wusana boten-boten alangan setunggal parupa kanthi kapitadosanipun suwang-suwang sumangga kula dherekaken ngenengaken cipta manungku uja brata sumangga kawiwitan. Mangastungkara sampun paripurna ngaturaken puning panuwun
Kalajengaken Laksitoco ingkang angka kalih menika kumandanging lagu Indonesia Raya ingkang badhe kapandhekan panjenenganipun Ibu Sri Mawantu Sutarso. Sumangga para rawuh kula dherekaken jumeneng sawetawis. Kami di Pak. Bapak Ibu katuran megah malih kanthi mardikaning penggalih. Dipun lajengaken Mas Pepadi. Sumangga Bapak Ibu pengrawit kula dherekaken pun. Pepadi persatuan pedangan. Marang sami pedalanan kan
kilo-kilo semangatipun sasampunipun midhangetaken Mas Pepadi. Nggih, kawis toro jumbuh kalian semangatipun pangarsa Pepadi Kota Semarang. Bapak Anang Budi Utomo. Nggih, sanggya para rawuh kakung sumamana putri langkung-langkung para sesepuh bini sepuh supados saya dipun nidani dening Gusti mila laksita cara salajengipun Hastungkara donga ingkang badhe kasariran Bapak Kanjeng Raden Tumenggung Ketut Budiman STMT wekdal sasana sumangga kula dherekaken nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo sedaya kula dherekaken manungsa puja dumateng Gusti Kang Kare Jagat ingkang ngrasuk agama Islam, kula dherekaken ingkang ngrasuk agama sanes. Monggo kasuwun pandul-pandul kanthi sowan-sowan. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wa akhirin wassallim wa tabaraka wa ta'ala an kulli sahabati ala rasulillah ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan syakirin hamdan amin hamdan yafi ni'amahu wa kifa mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalalihi karim wa azim sultan. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna tiba'ah wa arinal batila batila warzuqna sinabah. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Ya Allah, Duh Gusti ingkang Maha Agung, mugi-mugi anggenipun Pepadi Kota Semarang wontenaken safar Ramadan ing dalu punika pinaringan gangsar lancar wonten angan satunggal menapa. Duh Gusti Allah ingkang Maha Wirah, mugi-mugi panjenengan paringi berkah saha pangestu, panjenengan paringi rezeki ingkang halal barokah thayyibah wonten ing dalu punika. Sedaya ingkang rawuh wonten ing dalu punika mugi-mugi pinaringan sehat walafiat boten wonten penyakit wonten menapa. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna tiba'ah wa arinal batila batila warzuqna sinabah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Makaten alhamdulillah Hastungkara dening Bapak Kanjeng Raden Tumenggung Ketut Budiman STMT sampun paripurna. Mugi pikantuk linaning Gusti. Saparira wonten ing dalu mriku saged lumampah kanthi gancar boten wonten alangan setunggal merupa. Laksita cara salajengipun sambutan utawi tanggap pacana ingkang sepisan badhe kasarira Ketua Bidang Pagelaran Ki Jati Nugroho. Sumangga Ki Jati Nugroho kula dherekaken nika tasih mudha tumaruna nanging sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun sedaya langkung-langkung kagem bapak kula, om kula, bapake anak-anak Pepadi, Pak Anang, lajeng Pak Sarwoso yang jauh-jauh dari Demak. Wonten dalu niki kita sedaya saged kempalan wonten ing pendopo kautaman dalam rangka temu warga apa kuwi? Oh, sanes Om. Temu warga Pepadi, temu warga Pepadi. Nggih, nggih. Temu warga Pepadi dalam rangka safari Ramadan. Ojo.
Mugi-mugi semangat dalu niki saged kabeta ing taun-taun ngajeng nggih, dados mboten ing taun pertama mawon. Sedaya pengurus pepadi mugi saged bersinergi ngaten mboten kathah ingkang badhe kula aturaken namung niku mawon Pak, matur nuwun. Apa nggih? Nyanyi ora. Pun cekap niku mawon nggih Pak. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lo kakek anu bayaran. Di Mas Jati cekak aos Rewan mau ketua Nggih sami kalian kula Mas Jati kula niku ibarat pun sampun surup yuswa. Kala ben niku nggih pranata cara laris. Ning sakniki malah diuji. Ngredeg nika wonten Kanjeng Ribut Dwija kula. Nggih, tangkap pacana salajengipun niki sambutan saking Kepala Disbudpar Kota Semarang ingkang dalu menika sampun kepareng rawuh Bapak Saroso Esen, Kepala Bidang Kebudayaan wekdal sasana kunjungan ngajanipun Bapak Saroso Esen kula dherekaken nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nugroho sih pelaksane Gusti mugi tansah tumedak pemandu mring jiwa panjenengan dalah kula waradin sagung dumati. Ingkang tansah kinurmat Bapak Dr. Andang Budi Utomo minangka sesepuh ugi Ketua Pepadi Kota Semarang dalah para sedaya pengurus pepadi. Bapak Ibu sedaya pengrawit ugi waranggono ingkang tansah kinurmat sesepuh pinesepuh dalah aji sepuh ugi Bapak Ibu ingkang boten saged kula sebat setunggal boten sunggal. Ikan sepisan monggo tansah ngunjukaken puji syukur dhumateng ngarsanipun Gusti ingkang robeng dumadi ingkang sampun paring kanikmatan sehat saged saengga saged makempal wonten ing adicara apa nggih safari Ramadan nggih. Kalajengaken pagelaran wayang kulit ingkang dipun asta mangke dalangipun Ki Bejo Darmadi kalian Bu Mas Andrew kita apa sih itu? Baka Wimbang wah jenenge rada ngetren. Bapak Ibu ingkang tansah hormat, kula pinangka piniji saking Dinas Kebudayaan dan Pariwisata Kota Semarang ngaturaken gung panuwun khususipun Bapak Andang ingkang sampun ngawontenaken pagelaran wayang kulit dalu menika ngawujudaken buktekaken bilih Pepadi Kota Semarang sak menika sampun nggadahi program khususipun majengaken babagan seni pedalangan. Menika mboten nyuwun sewu pemerintah mboten saged urun napa-napa. Dados nika pure Pak Anang nika nggih. Matur nuwun Pak Anang niki jujur mawon. Nek Jumat kliwon ya rakatan sithik-sithik wonten nek niki matur nuwun Pak Anang. Mugi-mugi lalu nggih. Kita atas dalu menika saged lumampah mboten namung niki tok, namung dalu menika saged lampah salajengipun. Ugi pemerintah saking pemerintah ugi matur nuwun saking Pepadi Kota Semarang sampun guyub rukun golong gilik anggenipun majangaken seni pedalangan sehingga boten pemerintah menawi boten wonten sempuyung saking budayawan seniman khusus pedalangan matur nuwun majengipun seni pedalangan Kota Semarang boten saged lumampah kanthi sae. Lah menika ajeng-ajeng sak mangke sinten malih mangke sing badhe
ngawontenaken Pak Tae Pak Didi niki mangke sing atau nuwun Pak Didi mangke salajengipun kula pun pirang Tae Pak Didi badhe ngawontenaken mangke salajengipun matur nuwun. Nggih, minggu kajeng nggih. Terus mangke mungkin wonten malih monggo nggih. Nika matur nuwun sanget mugi-mugi saged ngrembakaken seni pedalangan saged kangge napa nggih adik-adik yang tulodo adik-adik ingkang badhe sinau pedalangan. Kota Semarang program pengembangan seni pedalangan sasapunipun dipun pimpin napa dipun ketua Pepadi Pak Anang niku majengipun hiburan. Riyen mboten nonton napa nggih program kempal pedalang-dalang sak Kota Semarang niku kula sak wonten napa nggih wonten disebut par menika ya nampung jubah kliwon niku sing kula ngertosi. Lah sak menika sak sapunipun Pepadi dipun asta Pak Anang saged kempal sareng-sareng niku dipun ngendikaken Mas Jati niku anu nggih awal napa nggih telepon awal pertemuan apa niku. Nah, mangke saat mugi-mugi mangke wonten mriki saged gladen terus. Ning kula nggih napa nggih titip mangke Pak Anang dalang-dalang kok sampun gladen ingkang sampun sae monggo mangke dipun saged dipun pentasaken wonten Jumat Kliwon lha menika pangangkah sing ajeng sak sawanipun wonten gladen wonten mriki napa wonten pundi kemawon ingkang sampun dipun napa nggih wastani sampun pantes saged wonten ing pentas Jumat monggo mangke dipun begalih sareng-sareng saged pentas wonten ing malam Jumat Kliwon. Menika Bapak Ibu ingkang saged kula aturaken boten kathah ingkang kula matur kula nglegono wonten cawete atur dalam bangsa ingkang kula matur kula nyuwun agunge samudra pangasami peputan yang atur wabillahi taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, mekaten tanggapan saking disebut par Kota Semarang Bapak Syahroso. Nggih, ing dalu menika keparingipun Bapak Anang pangarsanipun Pepadi Kota Semarang dipun aturi rawuh ningali mboten dijaluki urunan. Tangkap Poncono salajengipun nggih tangkap wacana utawi sambutan saking Ketua Pepadi Kota Semarang Kanjeng Raden Aryo Tumenggung Dr. Haji Anang Budi Utomo Hadi Nagoro SPD SMN SHNPD kadur wonten kancanipun Bapak Anang wekdal sasana sumangga kula dherekaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kula nuwun dumateng para sesepuh rawuh wonten mriki piribut lajeng niki Profesor Dr. Widodo Broto Sejati. Profesore isih kinyis-kinyis ini. Nunggu pengukuhan karo sesuk wayangan. Ugi dumateng Dewan Penasehat, Dewan Pakar Pepadi Kota Semarang niki rawuh alhamdulillah kathah. Para pengurus ugi dumateng dalang pengrawit
wonten sinden lan sederek-sederek sedaya ingkang sanget kula hormati. Nggih sepisan monggo kita tansah muji syukur wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah dalu menika kita saged kempal nggih menika dalam rangka niki nggih bagian dari program kerja Pepadi Kota Semarang nggih menika Safari Ramadan atau pentas dalang apa songo-songo. Oh nggih, dalu niki rawuh tamu kita, Pak jenengan pira mriko mriki. Niki Ketua Pepadi Bengkulu niki, Pak Joko. Nah, niki rawuh. Niki kalau wingi mireng teng TBRS nih, kita mau mengadakan pentas niki terus rawuh. Alhamdulillah. Nggih. Kaping kalihipun nggih menika memang saking Pepadi Kota Semarang nggih kula pengin di awal tahun 2026 niki kula pengin dalang-dalang saged kempal kumpul nggih di samping niki kebetulan situasi Ramadan nggih pas bulan Ramadan nggih kita tunjukkan nek kala wingi enten usu-usu nggih kita mantapkan bahwa sebenarnya pentas wayang atau wayang kulit ini bisa berada di mana saja, di agama apapun. Karena pernah pendopo mriki kula ditembung nggih kangge peringatan Natalan. Gandeng teng mriki enten gamelan niku ternyata umat Nasrani nyuwun gamelane dimainke. Kula sempat bingung mbah ki piye kok Kristen kok njaluk gamelan. Akhirnya delalah sing teng mriki pas latihan saking paguyuban Purnawirawan Polri. Terus niki pun sregep latihan terus nyuwun napa wingi diresmike namine Langen Madya Laras. Madya iki napa-napa rak sing jadi ini wis sepo-sepo wis sedeng-sedeng wae lah. Jadi wayang bisa berada di mana-mana tergantung bagaimana. Apalagi dunia pewayangan kalau dia dikaitkan dengan agama Islam. Agama lain pun bisa, apalagi Islam. Termasuk menawi kita tingali sejarah termasuk pengembangan siar agama Islam oleh Wali Songo itu juga menggunakan media wayang. Kalau memang kalau napa nggih 2-3 hari kepengker kalau ngupload tenggen status kula tenggen HP. Enten saya komentar, Pak poso-poso kok gelar wayang. Terus akhirnya kalau niki memang justru puasa niki safari Ramadan. Terus makai safari Ramadan tahun ini digelar 2 kali sepisan nggih teng mriki mangke minggu ngajeng insyaallah kanggene Pak Didi teng Gusti Putri Trogosari. Tapi tukone semerep niki tamune alhamdulillah rada kathah. Turine parkire mangke mboten kamot. Tapi monggo lah mangke diatur sing jelas niki dianggep Kota Semarang sisi selatan terus mangke wonten sisi utara atau timur ngoten. Nggih Bapak Ibu lan sedaya dados pentas dalu menika jane ajeng diwiwiti pentas tari Wanara Parisuka. Jadi tapi delalah gurune Wanara nglairke. Banjur Wanara nih ketek-ketek cilik niku. Niku terus mboten wonten pentas, mboten pede turine. Nah, terus akhirnya sing teng mriki sing rawuh nggih Wanara dewasa. Nggih, mboten napa-napa. Tapi lakone tetep Anoman Maneges.
Jadi aja ngasih tarine ra sida terus lakone beda. Alhamdulillah mangke kang pentas Ki Bejo Darmadi kalih Mas Andrew Wakawimbang. Tak kira Wakapolri. Ini Mas Andrew iki. Niki, mana jumeneng. Oh, wah, kok itu kelambing ini mangklingi ganteng men ini. Jadi ini kombinasi lah sing senior karo junior. Oke, lan kula matur nuwun sanget, kula wau sonten niku sempat deg-degan. Waduh kok udane deres wae, apa? Deres ngeten. Tapi kula batine muga-muga wau Jawa tapi pas wayahe pentas mangke saged terang. Iki alhamdulillah kok terang. Monggo Pak Tresno. Niki medeni Pak Tresno nek dugi niku nek enten pengundian Doorpress niku ngentek-ngentek kene niki. Pun ping kalih entuk Grand Prix niku. Liyane komanan kowe ramu tak ingo-ingo ora ono ah muga-muga gen ora entuk iki. Kecekane. Memang dalu niki kalau siapke Doorpress nah niku enten kita ini rasalah selawe pono melikur jenis niku. Paling ageng kula senengi sih mesin cuci. Mesin cuci niku. Mesin cuci terus kipas angin, pokoknya nggo bantu ibu-ibu ngen sing keset ki tambah keset ngono. Mboten dadi kersane saniki ibu-ibu pun sibuk dadi nek ngumbahi pun dibantu mesin cuci. Niki mung senang-senenge kula kemawon gitu. Kersane satu sisi nggih. Nek kula tingali niki sing rawuh ya sing kalangan anak-anak cilik ya ono. Sing rada gedhe enten remaja, sing dewasa enten, sing senior-senior nggih wonten. Dados niki bagian dari pepadi lan kula nyuwun Mas Jati sebagai ketua bidang pagelaran. Pagelaran wingi ngangklo kok kula ketua bidang kok anggotane kula sepuh-sepuh lah mangke ning pagelaran pripun. Rasa khawatir ora gelar kloso wae. Dadi ten Pak Tunggono, Pak Ngationo. Pak Ngatijo terus enten malih sinten iki? Pak Bejo. Mulane Pak Bejo pentas wong masuk bidang pagelaran. Jadi ngawali pentas pertama wong ora bayaran kuwi ora apa-apa ya. Jadi Pak Bejo niki sekaligus nggih alhamdulillah malam Jumat Kliwon niki sudah terjadwal selama 1 tahun pun dijadwal. Terus usule Mas Bermoro juga makin yang tahun 2027 nanti pentasnya kita di samping sanggar atau dalang sudah ditunjuk nanti akan ditentukan temanya. Jadi tema lakon wayang ora oleh sakarepe dalangi. Ngene tok-etoke yo nek dipesen iki tujuan kita apa biar dalang ada niatan untuk mengembangkan sanggitnya. Jadi tidak terpacu jadi lakon wajib anggar pentas lakone kuwi wae. Terus niki sebagai wahana kita dalam rangka peningkatan mutu. Insya Allah mangke dalam waktu dekat jadi nek Pak Saroso di pemerintah orang nyumbang kegiatan dalu niki. Tapi rasa khawatir aku ngerti carane ngetokke duwite. Jadi pun enten anggaran-anggaran yang sesuai aspirasi jenengan kula pun program tengene Pak Saroso. Wis kene iki tak tambahi dhewe tapi sing penting sesuk berjalan. Mau saya mulai nanti pertemuan sanggar, kemudian dalang-dalang, terus ada pengerawit yang sifatnya semacam refreshing, jadi penyegaran. Mungkin carane nyanggit wayang dalam rangka peningkatan mutu. Jadi peningkatan mutu pagelaran. Jadi mangke
bidang pagelaran, bidang peningkatan mutu SDM, berkolaborasi bagaimana membuat pentasan dalang itu biar lebih bagus, lebih up to date, lebih kreatif dengan kondisi seperti sekarang ini biar lebih menarik, terutama menarik dari Gen Z atau Gen Z. Apalagi ini kan pun Gen Alpha. Terus biar pagelaran wayang atau wayang ini bisa tetap kita berkembang terus. Pramila kula nyuwun sekali lagi dukungan saking panjenengan sedaya. Terus kula wau niki enten kekhawatiran. Sing pertama khawatir wah iki kok udan sing rawuh kathah mboten. Sing kedua, Jati niki rada kurang ajar niku. Bane ning kene terus aku dinengke wae. Ora ono sing teko ora ngewangi tujono Pak Bejo ya. Dugi mriki rada gasik. Jadi Pak Bejo niki dalang dhewe, nata debok dhewe, nata wayang dhewe. Tapi